Kesalahan hati diri ono ing lagi
Ya
Siapa pakai kerudung mata
Netepi ingkang sumpah prajurit Adetya bela bangsa Lilatanging nyawa dadya Rataruna kusumaning bangsa Mangkating Indra sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit Adetya bela bangsa lilatanging nyawa dadya Rataruna kusumaning bangsa
satripun ngaturaken sugeng siang Bapak Ibu. Nggih Mas, menika sowan wonten. Pundi niki Dek Lalen? Rongkop. Rongkop tirisan. Tirisan rongkop. Ngerti ku gur rongkop. Hah? Ngerti ku gur rongkop ngono. Padha wong ya aku wong ngisor kene kene gur ngerti ku rongkop. Ya. Nggih, sowan malih kalian kepanggih malih kanan kula sak kanca menika Jadilan Yoga Prusa Jadile Cah Nom. Jadile Cah Nom. Nah, menika ngaturaken kalih babak Dik Lalen. Menika wonten adicara rasul nggih Pak nggih. Rasul. Luar biasa warga Tirisan jan ngundang YJP iki. Wah, kasih akeh. Pokoke pol. Pol. Nggih mugi-mugi panene kathah. Amin. Wargane do sehat. Amin. Terus apa meneh? Mulya. Wah. Bejo donya akhirat. Tenan aku sing ndongake iki apik-apik. Wah, ya apik. Nggih mugi-mugi niki mangke mboten Jawa. Iki urusane pawange, Nduk. Piye pawange? Sing nolak udan. Sing nolak aku. Oh iya. Wah, lali toh? Oh iya, tak tolak cingan. Terus tak Ya tinggal Mas, rabi. ini ada panggilan untuk Mas Petrus dan Pak Solo. Nggih, semoga Mas Petrus dan Pak Solo dimohon untuk segera ke kemana? Kok jenjang pernikahan. Jenjang pernikahan. Yo, arakno wis rabi kabeh lho. Dimohon segera ke lokasi Jatilan nggih, Mas. Semoga koneng panggung kon genteni nganu bendi. Nggih, semoga. Neng di. Oke, karep kelingan ngarit kae mau. Manut wong wis di ana sing ngarep kok. Ya ampun putih tenan to kae. Nggih, nyuwun mie Mas, kalih mie. Tasih wonten mboten mie? Enten Lalen. Enten. Neng di burung kampung. Monggo. Mik ya nyemoni ini lho. Nek pas. Lah padha kok ya. Nggih. Lu cek, Mas. Oh ya wis pas.
Walah semono ki yo ndas kabeh iki. Wah, lah ya kudu ndas kok. Lah iya lho kok semono bius ndelok. Gusti Allah tuwek-tuwek kabeh nggone remason. Genah iki. Wah, ya ora tuwek ora enom. Kuwi kabeh ana. Lah sik cilik, sik gedhe bocah, sik bayek kuwi Oh, ana. iya iki sing bayi barang iso nggo perumpon sesuk. Lah iya. Dinggo awake dhewe ya, Mbah ya. Lah iya to. Dinggo Mbak, awake kok- dhewe sok diantemi ya dhewe. Wah, wegah aku gur awake tok. Lah, Lah sirah sikil karo tangan ning ndi? oh lah kuwi terangane omongan karo wong rodok parah ya. Lah nek gur awake dhewe lah moh aku. Lah kok iso moh ki lho. Lah sirahe karo tangan karo sikil ki ngandi. Kok gur awake tok? Lah gek karepmu, karepe kepiye? Karepe ki kepiaraan. Aku karo kowe ning kene iki ngono ora gur awake. Oh, nggih. Gur awake tok wegah. Oh iya, lali aku. Maaf. Weh, lah jebule kowe iki ya Oh, bodoh. iki topi anu. Apa kek nek wong pelukis. Pelukis kan lho, Mbak? Pas. Iki. Iki lho. I. Weh, walah ya gur padha bae. Oh iya, Pak. Lah ya mbak dibuka. Wah, gur kakak ngaji. Amit ke Bu, sing meteng monggo manganu kula mboten ana apa go mulih mawon. Nggih. Pene ya rajin mase kuwi. Oh. Lho apik, ora kok gari kaya potilas luku ngene iki. Mau ki ceritane bedol telo. Jut, Neng buri kleru pacule ganco sisih kene iki. Lah krowak kiwa tengen. weh. Ade kaya celethong barang iki. Wah, Iki lho ireng-ireng iki celethong. kaya aja cletong gek telek pitik ngono wae lah. Lah ya gak kaya iki kok sing cluris iki lho. Lah iya. Nggih, nggih ngaturaken matur nuwun nggih, Mbah. Ayo matur Nggih. nuwun. Sindene ado-ado, MC-ne ado-ado, iki skoiran, Oh, iki ini- perindapan. Ini urung ngenalke aku. Nggih. Lah nek sesuk kuwi pindah perindapan. Lah kan wis persiapan. Tepangaken naminipun sinten? Vita. Vita. Sopo jenenge? Vita. Pita. Pi. Vita. Alah, kosek aja. Alah, iki untumu ki nggawa apa ngono lho. Adik, Wah, lah dasar ya wis untune dawa kok. lah gek jenenge iki Pita. Pita. Lah yo Vita. Yo, Ora Cok. dawa. Ya aja ngarepe tok sing Jawa. Pi. Pita. Vita. Alah. P. V. Alah. Iki lho labene tirono. Yo alah. Yeah. Pi. Karo mesem. Pi. Alah wis angel. Pi. Alah wis yo wis ngono kuwi wae apik. Yen ora iso cedhake lambeku Iki iki. engko nek ngasih adik-adik iki do wedi malah repot. Jare Pita. Aduh, sumpah sedih aku nggo kanca ngene iki. Ning apa awake dhewe iku ora kleru. Lah kok iso? Mlebu kene iki apa ora kleru? Lah klerune kepiye, Mbah? Lho kok ayu-ayu kabeh bagus-bagus awake dhewe wah. Lah iya to, Mbah. Kok ki kleru nek gone wong ewuh kono. Lah ayo bali yo. Ayo. Nggo matur nuwun kula tak wangsul. Oh, lah. Lah napa leres Lah iki? iki leres apa udu? Oh, lah ya udu yo nggawa siji-siji Mbah kok mulai wong udu kok. Kan lumayan nggo makanan ringan nang omah iki. Walah jakete iki ati kaya ngene to. Lah kek enom barang kok wanen iki lho. Rambute Gusti Allah, Nduk. Lah kok enom mek wanen. Wah. Walah yo ati kaya anim. Lah iya. Ya iki kemertip. Gek sing kene iki grup metal. Ono cilik-cilik ku metal kuwi apa meneh sing iki. Aku ora pas korban wingi ya. Wah, lah urung poel kok. Lah iya iki ngene, Mbah. Saiki. Iya, iya, Nggih, iki mau Mas
Oh iya, Mbak Mas Febri. Febri. Mbak Febri. Aku kok nyirik kabeh jenenge aku ki. Bu iki yo sing duwe jadilan yo ngerti kancaku kok yo muncul ngene yo dienggo. Mbok golek sik iso mingkem ngono. Lah iya, apa painem, apa sinem, ngono kan lumayan yo. Oh, Alek. Oh, Alek. Alek Febriana Prabawa. Nek Aleke biasa, Iya. mangape Alek. Alek. Oh. Sip. Alek Febriana Prabawa putra selamanya. Ada? Loh Allah, modele kaya jengset kaya. Ya biasa Muhammad Rianto. Yet. Jare Petrus Kimia Gresik. Kosek kok nek masalah wong ayu-ayu. Petrus ki nek nang omah nek gon kaya ngene ya sing apik Muhammad Rianto. Ya ampun. Lah engko jeneng apik nek punjul lah ya repot. Iki jenenge Mas Febri, nggih. Oh, Iki ya, saka iso. Imogiri. Oh, Febri. Imogiri Bantul ya Mas ya? Oh, Kulon Progo. Wah, wis edan saiki nglumpuke wong edan ngene iki wis. Nggih, acaranipun apa iki? Oh, nggih, Merti Dusun Tirisan. Oh, Merti Dusun pojokan iki. Tirisan Prabanyu. Tirisan kuwi ya. Ah, Tritisan kuwi iki. Tirisan Adik. Ayo. Nggih, acaranipun Rasulan. Rasul nggih. Rasul. Ki polisi ngopo ki? Ya. Oh, dolan. Anakmu. Oh, lah bapakmu kek ngomah. Mboke melu ora? Oh, ya engko kon karo aku. Wah, regolke mbok enom. Oh, lah wong Ah, iya. edan ki ya. Acaranipun Rasulan. Ngoten Yo, ya. sik apik le matur yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, lah. Sik apik. Kene iki nek ora bandar utuk adu jago iki keke. Yo ora lewat mergo lakumu jenenge wong nyapa ki yo lakune sik apik to. Nggih. Iki kurang lesehan. Lah kon jare kon sing apik kon Sing apik yo lakune yo paling ora ki ngene. Oh. Ah, Bapak-bapak, ibu-ibu. Ada? ah. Nggih. Assalamualaikum Nah. warahmatullahi wabarakatuh. Lho wis mundhak to. Jawab podi. Jawab podi. Jawab podi. Yo ora maksa ngono kuwi. Lah iya kon jawab kok ora gelem jawab. Lah wedi ya kowe kok. Oh, alah. Jawab Dik. Jawab Dik. Lah kowe milih sing enom, sing tuwek-tuwek. Ngepaske. Kene nemboke ya kudune ki nganggo irama sik apik. Mbak, mang jawab, Mbak. Wah, alah si nek bokong iki bodi kaya iki ngono wae ora apa-apa. Yo. Wah, lah nggonku ki semok ra koyo ngene iki. Alah, semok. Lah nggonamu wis trepis, nggo aku ora padha karo iki. Yo. Yo kene. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa nek kene iki milik kita bersama. Anakku Ayo, ki kene. bibas. Oh, kene. Ki sapi metal ki kene go Mas Wah, kene. aku milih sing seplohe ngene iki. Anu Mas, nggih. Weh, si Fendi iki ora apa-apa. Sik, Pak. Wah, lah tau aku kita gandrung dhewe Oh. anakku apa meneh kuwi Iya. ngertike. Apa meneh gur kuwi? Ya tak Mbak. gandrung. Ya tak gandrung. Heeh. Sithik bene. Ora nek lara. Kok gur sithik kowe kok. Walah engko ki Ndi? Sing rambute wanen iki mau. Aku aja wegah. Oh, rambute Walah, ya, wanen ayo, kok. Hah? Ayu-ayu rambute wan iki kalah karo Wah, engko ki bayarku PN nek gelem tak gandrung. PN bayare kono. Ya. Til. Oh, engko dong paru engko. Lah nek kaya apa dibayar apa ora? Lek apa dibayar apa ora terus ngaseni kene. Lah mau kepiye mau ki? Wah, lek gek kon rene ngono ka aku ki. Oh, Lah yo mangkat aku. Yo, Gur. Yo. Yo. Aja moto ya. Yo. Yo. Wong ayu. Yo, Mbak. Yo. Gek ayo. Oh, Mbak aja, Mbak.
Apa, Nduk? Wedi karo resan. Oh, lah ya iya aku nyat gawa resan kok, Nduk. Dikandake mamake aku. Oh, lah boke yo enom no kok. Boke Mbah ngono. Gandrung, Mbah. Lah iya. Wah, iki wis enek sing duwe engko sing omah padha kok. Padha-padha semono. Oh yo wis. Ya Mbah iki acarane merti dusun. Kaya enek parian ning kene. Apa parianmu apa? Mas. Tintingane A+, Mas. Enek ora A+ iki? Enek Ora ono kok apes. Oh, ya wis ora sida kan tintingan kowe, Mas. Oh, lah nganggo keyboard ora sida, Mas. Kowe praike. Oh. kuwi sing lanang melu. Sing lanang melu lho kuwi. Bojone melu lho. Petrus. Kowe wani nyangga iki ora? Jaremu sapi metal mau.
Kanan nduk. Kowe. Nek ras Alah, sempal alah. pupune. Iya. Endi? Sing ndi? Sing bonang. Ora Sing apa-apa. Ora apa-apa nek kowe iki wong nrimo kok. Oh, ora apa-apa. Enak aja ndak rabies. Rabies. Engko mulai terna sontek ya kowe engko. Ora mergo krip-krip ngantuk iki. Paling kayak sing wedoke mbaten, Mas tulung ana aku, Mas tulung ana aku, mesti ngono. Engko bar kowe mulai terna sontek ya. Mesti nek mulai terus alah. Alah. Kowe iki ra payu ning kene iki. Kowe ra payu ning kene, wong ra gelem kok gelo. Trima lingguh ning kene. Sik wanon gelem jare. Lah gemang trima nangis nek kowe. Lah iya. Gua nek ngerti rame kapan tenan, putih banget kowe. Lah ya bojomu lemu kok ya terus kowe senengane ora pecelele kowe. Paita. Terus aja maksa terus engko ndak nganu. Yo. Yo. Kaya.
menika jadilan sampun dadi gari nebaske. Ya terus rong dadi. Ora Wah, dadi. urung ora komanan kuwi. Engko ora komanan demit kijing. Ijeng miring. Kijing. J menika tasih nyawiji kalian kula sakonco jadilan Yoga Joprusa. Nggih, menika diparingi napa, Mas? Ya mbok pilih para pamirsa ngersake setunggal lagon sumangga sing ra iso-iso wae. Oh, lagune bose. Ada maka tresno bareng Yoga Joprusa. Kita lare.
Sampun ngatur. Sampun ngatur tembang wonten. Megat Megat Tresno. Tresno. Hei. Iya. Iya Gajah Mangsa. Iya. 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 Ayos. Ini yang iso mawangi barang terus. Boyo persiapan. Ya. Yuk, yuk. Yang mana, yang mana, yang mana, yang Yuk. Ya. Sikile isih Pak, sikile. Ya ya.
Yo. Sembuh. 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 Ye. Yang mana yang mana yang mana yang. Ya. Hei. Oh. Yo kanca sampeyan bersani kasugatan ing sencito Jadilan yoga yoga capus satu bulan kreasi tansanya weci Yo kanca dopreyo bersani pasugatan ingkang sakeca Jadilan kita yo kanca pusaka walang kreasi tansaya wiji Yo ayo Petrus kondur Kondur. Pisan neh cok Yo, hai mulai yo. Aya 14 Iya. Sopan ini Bang. Parah. Iya. Agung malih Dik Tita. Nggih, Mas Febri. Ya menika wonten panyuwunan tembang lewong saking Pak Kliwon, nggih. Oh, Semangga nggih. Mas. Pak Kliwon ingkang pundi? Pak Kliwon pundi? Pak Kliwon. Pak Kliwon. Oh, nggih. Inggih. Nggih, tembang lewong katur bareng kanca-kanca Yoko Jo Pruso. Ayo. Yo. Numpak potong tiang, numpak potong tiang.
saat ngajak iki mending ngerasa kon nyanyi. Iya. Gedruk kowe malah. Malah Aku kon tak ngagem ya iso lho. Aduh, lah iya wong kon kari geler. Geler ngene aku iso ya nah. Ki mau apa ki mau? Sabtu. Sabtu. Sabtu siapa? Ayo. Sabtopan netoratu mring siramu dadi Alhamdulillah panas teneh ya Mas. Alhamdulillah ras itu udan ya dongamu. Api. Setepan ditarana Slulu. Mereng selirama Slulu. Sisi Slulu. Mugi Gusti milaki tresnaku tenan ginawa mati. Sampun ngatur. Panyuwunanipun Nggih, sampun saking nggih Pak Pak Kliwon. Pak Kliwon. Nggih. Mereka ditarik malih napa pripun Mas? Mas Pawang Nggih. Pak. Semoga Mbak. Pak Dokter Hantu. Waduh. Ya sedih Pak Dokter Hantu. Iya ya. Iya. Kok mendung kan? Wah, iki tak riwangi orang ngombe sampean ra udan. Iya, iya.
Yo. Ayo. Yo. Yo. Good ya. Marilah kita nikmati tari dan musiknya bersama sentiran remaja puso. Alu dan musiknya membuat yang ada yang datang di dunia seperti timurkan. Good ya. Yo. Good ya. Good ya. Good ya. Yo. Habis. Iya. Baca berusaha. Oh ya. Oh ya. Lagi mas, lagi mas. Oh ya. Up. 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 Up.
Ya ya. Ae
Iya. Ayo Mas. Good ya.
Thank